Tumpah. Saya semua mau ke sini loh, kaki. Wih, meneng lah. Ini jod mikir apa. Aku yang mikir impan. Komang kono ingkang kinaryo sambet ing lampah ingkang wonten salabet ing sumerubas ya sang begawan Butlawa. Sang begawan Butlawa sarpa sakbangka tingetal kagungan putra putri langkung indah warnanira kusumaning ayu Dewi Butwati dipun adhep para mban kenyo pangudhas semaraning griya begawan Butlawa wau. Mengkoto dise anak kungir Butwati. Anu apa, Bapa, anu apa? Kowe iki mboyong rumangsani yen kowe iki ming anake wong kaya kene iki satu kewan. Apese wae kowe ora kena ngadi-adi. Lah kok ming nangis, wae iki sing tok tangisi apa? Kucamban semono uga mboyo kowe nglipur bendaramu ayu. Sampun mboten kekirangan sang tapa nggen kula nglipur. Nanging tansah mboten kleresan kemawon. Kowe iki nangisi apa mboyo aja banget-banget lemu nyangklakke marang wong tuwa. Lek ku nangis kuwi tak kandhani bapa. Iya kepiye? Aku ki nangisi impen. Nangisi slepen. Wong impen kok dadi slepen. Oh, nangisi impen. Iya, impen kuwi aja tok tangisi. Awit impen kuwi kembange wong turu isih gelem turu mesti kudu isih gelem ngimpi. Aku pendito senadyan aku kewan impenmu apa kok tak petongane. Impenku kuwi banget leku ngetuni temenanan. Iya. Wayahe jam telu bangun aku ngimpi dicakot ulo mandi. Aduh nggir nggih. Miturut dawing Jawata yen ngimpi dicakot ulo mandi kuwi kowe bakal ana ingkang sudi ngukup kuwandamu. Tegese ngejak bebrayan marang kuwi ngono. Iya bapa. Menjut ulane ulo apa? Awet ulo kuwi jenenge akeh. Lah sing apik ulo apa? Iki kepiye iki? Ana ngimpi kok takon sing apik. Ulo ki werna-werna. Ulo dak krama mandi. Ulo dumung kuwi ya mandi. Ulo welang, ulo weling sak piturute. Lah monggo aku dicokot ulo dak krama aku arep oleh piyayi apa? Yen kowe dicokot tulodak krama bakal ngladeni piyayi Pandhi gelem apa? Pandhi iki kepiye gaweane Pandhi? Sing cerak geni iki liyane wong Pandhi ora ana. Dudu kuwi bapa. Yen aku dicokot tulo tampar, wae lah renes awakmu. Nek dicokot tulo tampar kowe ora pentuk kae galo. Piyayi sik munggah menek nggo bumbung. Medun go bumbung. Tutu kuwi kok bapa tutu kuwi. Ana aku ngimpi dicokot tulo dumung arep entuk tumenggung. Rada meningkat awakmu. Tutu bapa ngimpi kok olalian. Aku yang ngimpi dicokot tulo sawo. Weh arep entuk wiyaga. Milih wong semono kae kuwi. Sing endi apa sing nyiter wae apa sing lemu? Aja apa-apa. Wae wong kene kaca-kacane lemu. Ora mangan kene lemu. Wis kepiye? Tutu kowe apa-apa. Lah ngimpi apa?
Lanek ngimpi di coko tulo manti tak kipat keda di satrio bagus. Ndak takoni cari pengakuni songko parang widodo tarim. Jenenge Bambang Ciptaraso. Bambang Ciptaraso? Iya. Kuwi ingkang calon dadi garwaku. Golek ana kewis popo. Yen aku ora ngladeni Bambang Ciptaraso, aku trimo mati kewis popo golek ana. Ayo mengko to dhisik. Bocah saiki kira dikarep rumangsaku. Wah. Yo mengko tak golekake mengko. Kula niki sampun mboten keciwa nggih kula ngladosi. Rek yo tombone. Lek kula mikir niku. Sing kula pikir niku. Anak kula niki lho, sitok niki lho. Anakmu kena ngapa? Walah nggih, ora anakku sitirohani. Apa, Mbok? Tobat. Saya semono kesini lho, kate. Wih, meneng wae iki njot mikir apa? Oh, yo mikirin ben. Mikir apa? Mikirin ben. Lamun ngimpi dinane apa? Jam piro? Mengko tak aturke sangat diwenehan. Pupung urung tindakan. Lek ku ngimpi dinane jemalegi. Jemalegi jam piro? Jam 11 awan. Cak karmu jar apa? Ngimpi kok awan-awan. Lek ku turu awan. Biung. Ngimpi apa? Dadi manten. Lah nyung sing dipenimban. Ngopo bocah amban? Anak kula niki ngimpi. Dinane jemalegi, jame jam 11, ngimpi dadi manten niku werdine pripun? Wah, lah kuwi gampang bocah amban. Ngimpi jemalegi iki petongane dina ya ketemu 11. Jame piro? Jam 11 awan. Wih. Ngimpi kok awan-awan? Dadi lem siang. Ngimpi apa? Dadi manten. Wah, lha kuwi purnomo iki. Jagan ana ragat wae. Anakmu umure mingkari 11 dino. Lho, nggih, mingkari 11 dino umurmu. Ora sida ngimpi kok, Mbok. Nek ngimpi kok ora sida. Mau muni sida. Tak tuwa kerok ke sigar-sigar wae. Polahmu kuwi lho. Ayo wis aja padha keguyon, ayo wis saiki ngene. Bendaramu ayu loli pureng aja nganti kagul. Nggih. Ora teko mangkono. Dereng ngantos jengkal sang topo begawan Purnawa. Dawahipun satriya kalih Radyan Bratasena lan